Kusik takut sih, aja gawe derdek aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake guntur geni gunturaken mau adik guru. Sing nibake cis jalu doro mau adik guru. Aku ngerti tak, kita ngerti tak ulun yang tekok nang buri. Orang melu apa-apa ketok sikap ki. Iki terus aku dupi ya pukulun terodo. Aku harus bagaimana? Nah, kita harus takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru iki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun iki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita iki nek jak omonganmu iki blender dono, blender dene. Ora dicekel liya. Lah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekel ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gemantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Lebuk nyawamu mudar. Mati ak talene ak glundung ke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluput karo panjenengan ulun, aja ngluput karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuaning kayangan. Ulun ki mung kami tuaning kayangan sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah guku iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kan ini guru orang aku ini bisa ngerawak ke guru tekan kene jabat iya waedan waduh wah lagi ketatian apa ya kayangan kok dosa sih bang woy menyang wis gewes menyang engkau bensinnya tak ganti menyang gewes iya tak ngangkat tak hitungi telung ke jepeng netra Bathara Guru tekan kene tak golekin rada copot sepatu nak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhewe sirahe dewa iki piye iki. Wis gawe semuanya. Iya tak undake. Kang samar pamoring sukma. Sinukma ya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu. Ambukaning parana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ora ta kaya mangkono Kilurah Bagong ingkang sinigep dening Sang Hyang Bathara Indra wis prateng repat kepanasan. Caryan putra lamun kawakasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun Ki Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumeng klungen. Kados ngenteni sleming palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Pripun le sampean ajeng nanjiki kalih Iwang Bathara Guru babakan tiang sepuh sampean. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Iwang Pilun Bathara Guru malah mung dicritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah nang Gunung Himawat. Nah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat
niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa, tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen mun jeneng Tita menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya. Lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalnya wis kebacur wani karo dewa iki mah aku lek tekan kene dijunjung karo Bathara Indra. Oh. Sampeyan heeh. Aku ora urung engko mati yem kowe engko ki ora urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medun wae kowe nang donya men go rebutan. Wis. Panjenengan niki kok marang ngendikane kaya ngoten lha niku mboten seneng lho. Mergane ki wis tak niati tenan, aku arep tak waneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisruh. Nek panjenengan wejah, kowe mulih. Ngomah ditunggu. Lah kula lek kudu upama ana nyrameti jenengan, nek kuandhaku ora iso go mulih, batangku ora iso go mulih. Nek wae wis nyrameti nang omah. Oh ngaten. Heeh, ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa. Nek wis seladi karo aku, wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrimo nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih mengoten. Tur kowe ora tau tak blonco ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pitik ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan, dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa, ora apa-apa. Ora masalah santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak metoke Bathara Indra, engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya ya. Nek iso mulih gawa tampar talen wit terus medun alon-alon. Oh nggih ngestaken jawuh. Ning atos-atos ki Ki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir. Antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya nggih Mas Bagong. Arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium kilo wingi tok ambung dompo kowe ngambung kok mawa wisol. Nggih, pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh, wis kana mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora duwe marang tuwa. Asline ya pengen ketemu marang tuwa mu. Nggih, kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya, aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah, aku iso apa to? Bedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa, pokoke aku arep medun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku bapakku sapa ya ngantos-antos iki ora ya. Thank you.
bapak keparanggul mungguing ayuto kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong ong kebapaknya mungguing aloko ong isih mesora gelem bali sorpat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Wong aku nek ngerti bapakku sapa, taunono Windarana aku arep mulih seko kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sanghyang Jagat Giri Pratingkah angka loro. Kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku untuk dawing Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jemplung aku ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru iki den bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagiat risangka pirangure nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono oh. Dadi aku takon bapak ora Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha. Iya dasar para nyata. Oh, ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya. Lho malah jangkar ora masalah jangkar ya men wong tata lahir aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru ngarang ora anggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah ora apa-apa ora ana sing malati. Terus ngopo saiki ngene Ndra? Lho saya jangkar ya semen saya jangkar ya men oh yang ngelarake hati ya omong aku sing ngatasi aku ini mengkawulo pengen ngerti wong tua aku kok dora dodikan dan ini menjari asalnya suka ayang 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 apa rana menungso kok suka ayang ayang model ngendi kuwi padahal aku ini wong goblok gampang diapusi terus karmu piye manut cah kendel ditantang. Mana tau arep piye model piye jotosan oke ora masalah aku ini nang donya iki pasar tak usaha sik aja kok kadewatan ora minggat aku tegel karo kowe Bagong oke sekolah ya tegel karo sampean wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya anane Mengendra karo Bagong neng kene marganing patimu neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat wis abang. Wah, lah kowe ra ngerti nek aku dong buka sulapan. Nang wis abang tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun pecah siramu. Ayo, dajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Oh,
ora apa-apa, ora apa-apa. Mlebu separo kerasa tenan. Bedara Indra tenanan yang wis mulai urang aku kesudok tumbak iki kon wetenge kaduh metu getihe yem modar tenan aku modar aduh aku menggoyang aduh mari ngono kekuatan ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra Kilurah Bagong datang saken gelawat nandang kacintrang kan namung bengok-bengok Kilurah Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang lah yang mas itu nomor sidam sekarang bawono langgeng manik moyo teko tegel timen siro dawo kelawan poro diwo mulo soro kelawan Bagong sepiroto kekuataning Bagong ingatasi wong mengkawulo cilik ingin duweni watak srogal srogol sarwo sembrono sembrono pari kena nanging lah kok malah mentolo nyirnake kelawan Bagong pono kawan tangiyo ulun paringe kekuatan ingkang luweh saka para Jawata kita ngamuka ning kayiwangan jaluk pituduh kelawan Manikmaya sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ning kayiwangan para kawan apa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dodo anggape Bagonge wong loro saudon telu saurupan wae Bathara Indra ora pangling mentolo karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe-kowe kudune nyeluk aku iki kakang kakang Bathara Madrim aku tadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku temancep untung aku kuat untung aku digdaya Bathara Indra loro nyaur loro utang pati nyaur pati legane kok meripati mendonong nesu kowe iki tak anggap adiku lho Ndra lho adi saka ngendi lho kowe anake sapa Bathara guru adine Semar berarti kowe iki isih adiku dhewe sepupu hah sepupu pas kempal
Kowe iki omong apa? Kowe ngucalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, didelok tatune nggon apa? Tatune nggon apa, Glon? Hah? Tatune nggon apa, Glon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagonge gawa ula. Waduh. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentolo karo Bagong. Padha karo kowe wis mentolo karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapelit. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni nang nggo endi. Ngene iki dis ngono iki. Nyange nyange. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Dra. Mangke tak kompak. Lah wong iso ndok ora entuk-entuk. Ah, cerewet kowe. Ayo, amo sira mantan teh mlete ben menya. Wen gleleng kok. Edan Bagong iki. Bak sapa iki? Iya Dendra iki dulu. Bathara Brama dewaning geni. Wah, wow, nyilireke. Us. Dewaning geni kok nyilirek ora. Aku kan mau nang gore anime troko kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok. Dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ae entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Gung apa do dadi dewa? Kowe bali yo Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau. Kok wis durung iki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak mujo geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nenek genimu ora temomo ning awake Bagong. Aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi Sambato dikandani ngayal. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapa e genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa e disawang. Rambute ora ana sing kemritik mboko siji kok. Ngapadake gampang kok, Bong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Oh iya, Mas. Digdaya mungsu dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Bukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh la dalan ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh weh weh
mudar. Rumah sana sing iso njabut iki meng kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangane apa kaget. Njabut iki ya trunyo ngono ta. Sing kelangane apa iki ikhlas. Jabut kok dol ngono. Ayo iso. Apa ora we? Ra tak baleke nyawamu we ya Madipati. Modar we jabut genti. Dewa sang udit ora ya. Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Iya sembrono. Arek kae jabut karo Bagong malah gedhe dijabut gletak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Eh ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi nggih. Tangi ora usah dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mau dikisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah. Sare, aku ki ora arep ngomong apa. Tenang. Ayo madhep rene. Ah, turun dulu ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsu Bagong. Nyo, tak ide. Dewa kok suwek. Mulai tak anget guys, kok ngisor ku iki kelontong pak. Wah, pancen ku arepe dhewe lho. Bagong edan tenan. Ya dewa kok dinjen lho. Ah dinjen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambadir kantoro. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang ini gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lah. Saka dayane ngopo? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerantara jengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumati saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Dan terus gue kita butuh wangsulan si kepiye cetha. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendito Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya ya Mas Dipae, kose.
kusik aja jabuk nyawamu mudar weh mati ak talen ak gelundung ke wah jan bocah iki lene ngajak ngluputi karo panjenengan ulun ngajak ngluputi panjenengan ulun ulun ki meng kami tuaning kayangan ulun ki meng kami tuaning kayangan sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Batara Guru guru kon tindak rene lho kita iki titah guku iki sing rono ora sudi kesel guru kon rene guru ora kowe ora iso ngrawuke guru tekan kene jabet iya waedan waduh wah lah ini kedadian apa ya kayangan kok dosa sih bang woy menyang wis gawe wis menyang engko bajine tak ganti menyang gawe wis iya tak ngangkat tak itungi telung kejeping netra Bathara Guru tekan kene tak golekin rada copot sepatu nak tutuk isinamu kowe waduh sepatu dewa karo nutuk isine dewa iki piye iki wis gawe wis menyang iya tak utake Pandito kang kinarya wangsit pindho kumbang pindho kumbang ngacaping tawang susu angin ngending kone oh Bagong nun destun temen ing atasnya mung derajating kita kok ngusah asik kayangan kok ya mengkini nek kula ora diwarahi tangan amun kula bakal marahi kula. Terus panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kali kula ngendikane didhawuhi kali sampean nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak arek kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ha pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayane pengen ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadring sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki pulon rada tak jabuk nyawar. Kocek aja. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detik niti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh sing dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti, alah dene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah mosi ing titah. Mana kenyataannya? Sampean tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat njur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Di. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik atas ngantos iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa? Tau nono windanono kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Lah ya orang grenesu nak ngendi di sini ta. Jane dan apa kayangan kok teng trenyek ra karo karuan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Dong bila asang hong hong apa? Ora suruh kok hang hong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin.
ora edan niku. Bocah dugal kuarisan. Ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Saman mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stor. Aman dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawene long bumbung e. Nganggo plem-plem e. Men kembang api e cilik-cilik ngono. Ah, Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani cis Trisula, cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita bagus. Oke, silakan. Sebenarnya kita ya aku mau darat nanti. Ini serapopo ya, semen serodong geleleng isol. Kena guntur geni guntur angin serapopo sama masalah. Iki usoko yang ngaran cis Jaludara, cis Trisula. Ulun tamake badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi pon mang tamake men lebur bangane dadak nyaring pon gemun mati dening ulun pon mang tamake gawe. Tetap dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang peteng meneng dodo ora nang ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling iki. Kok pun kon kados mboten Ronaldo kamas ana ciloko iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Ah, sabar, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adi guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggo kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jerah apa tidak? Wis tak ketangkap yang pindho kaya ora jerah kowe. Ora jerah kowe? Ora. Marat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mas arep bertindak yang tidak senang. Kusik takut sih ada gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake guntur geni guntur angin mau adi guru. Sing nibake cis Jaludara mau ya adi guru. Aku ngerti tak, kita ngerti tak ulun yang tekok nang buri. Orang melu apa-apa ketok sikap ki. Iki terus aku dupi ya pukulun terodo. Aku harus bagaimana? Nah, kita harus takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru iki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun iki jane seneng omongan karo kita. Ning kita iki nek jak omonganmu di blender dono, blender dene. Ora dicekel liyo. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekel ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gumantung karo sing dijak omong. Belum nyekel liyo apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbe obat ngono. Omong karo watu orang ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kula mburi kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ora ngerti tenan bakal apa ya ta bedhat dodo ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nang ndi meneh iki?
kulon Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kuwi arep nututi piye? Lah kok sik. Kita ini ya iso mabur to. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkean nggo pancatan. Trembelane tenan kok. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya gendang, kakek suwar kaya ora ngilekke. Wah. Aku wis monggo ditimpun sekecaken nyuwun pamun lho di ngatos-atos di. Kedah Prayetno ing pangandikan. Menawi mboten Prayetno mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pakarti. Tunomo sidam sekaring bawono langi uranyono babar pisan kadiwatan ulun asor mergosoko pukal gawene Bagong ing atase mengpono kawan kaya ngono lah kok malah ngidapi-dapi temen kekuatan ulun meh wae kewirangan Bagong mbok yo tok endake pepinginan kita aja kaya mengkono ulun ora bakal bisa nyembadani ulun wis ngomong apa sak nyatane wis paring pangandikan sak nyatane bab asal usul kita ning kita ora percaya ulun kudu kepiye meneh kula ning nyuwun keterangan bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem edan Bagong dan bapak bendoro kula Gus sungkawa mboten kepareng paring pangandikan. Kepareng kula cumadung dawuh, Ndara. Nggih, Gus. Kepareng kula cumadung dawuh. Nggih, Ndara. Kepareng kula cumadung dawuh. Wonten menapa kok Ndara ketingal mboten karenan penggalipun? Nggih, Den. Kepareng kula nyadung dawuh, Ndara. Kakang Semar. Kula nulo garing apa dene kowe Bagong? Waktu dina samengku nggonku tansah kendelan ora kok ana perkara bab ingkang wigati ingkang siningit ning jroning ati babar pisan ora nanging sumurupa kakang dina samengko dina pasewakan negara ing Amarta Arjuna meh wae kalipian yen to dina samengko iki dina pasewakan mula tumuli aku nganti marang kakang Semar ingkang wigati daya-daya prapteng ana ing negara Amarta mundak dadi pengantu antuning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma kakang menika langkung prayogi Ndara sing jeneng panjenengan kudu tetep karo kewajibane iya kakang Semar pancen bener mengkono mareka den Prayetno samurires eka balik ong titiyani gandayani trisunya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ing mengguno kakang angge yen to pancen kaya mengguno ayo anakmu jeneng ngenggari prapto negara Amarta aswawi ndara kula dherekaken Gus lorong yang kriya mangu kong Thank you.
Gelar pandan moncar inon lir kekonang surem sorote tan badang Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati ingkang rayi ngaturaken masgan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu inggih yai nampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndorowati namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken budi astawanipun ingkang Raka kunjuk Koko Prabu kula tampi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan Kresna kakangku aku ngaturake bedi. Iya ya Dimas. Ora kudara ndak tampa. Ora liwat pangestune mun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula. Koko Prabu sembah bekti kula. Iya ya, kembar ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana kembar. Kula pundi nggo jimat ngene nggih. Kula pundi nggo jimat paling ben dayana ning kasantosan. Koko Prabu sawetawis Anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu riklenggan sak mangke. Mboten sanes namung nedya kula kanthi ngrembak babakan negari Ngamarta. Jumbo kelawan kewajibanipun nata ing Ngamarta. Anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis baji ning kawontenan. Yayi, kula nderek rumojong.
namung semanteno mugian dados ing kawuningan menapa boten langkung prayogi menawi anenggo dhateng jangkeping para Pandhawa luripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten inggih amargi menawi boten jangkep samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe menanata negari ing Amarta wilengi saking menika sawetawis katenggo langkrumiyen semanipun kadang kula pun Arjuna semados sak mangke menawi mbak babakan kendho kenceking negari kadang kula ing Madukara ugi sampun manges mangertosi menawi dados sabda paduka Yai Prabu ing Amarta Yai Prabu Darmakusuma sora teng pandam sumula madangi jroning masarean ong ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang tiyah manah engkung sumungkem kuling ing dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang ngabian loro miwah ingkang rawuh madyane negari Amarta nenggah iwang pikulun jati murti akarya cingak sangya para Pandhawa long long ing dia mangu mangu mangung kong kanduan limang sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun yaya punta dewa lunta makarya bumbung tias ulun pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya kresna luntama akarya bumbung tiasulun bulun Bathara Guru aku ngaturke sembah ya werku Dara Luntama wonten menapa pukulun dene sumengko rawuh paduka iwang padha pukulun manik menya wonten negari Amarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayah pun punta dewa wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Amarta pukulun punta dewa apa dene sira Kresna sumurupung gering nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran lho wonten untran-untran iya pancen mengkono menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badian jungkeng kawibawan Suralaya Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna lamunana titah pujangkara ingkang wani munggah ing kayiwangan sayekti titah mau gugat kawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan titah menika kala mau sinten pukulun menawi kepareng kula kan kadang-kadang kula para Pandhawa ngebadhe mapakaken dhateng titah kala mau Boya ana liya kejaba mung adi kita Puntadewa ing ngamuk ana ing kayiwangan teka duweni kadigdayan ing ngedap-edapi tanana liya kejaba mung pana kawan Bagong Puntadewa jagat dewa Bathara jagat pangestu kara wae lah dalah Perkudara Gong sing gawe geger kayiwangan. Wah, wow, ora pati duka mono.
kaya ora diwulang karo sing gerak ing atase derajate Bagong wani ngobrak-abrik kayangan. Kresna Lilanono, aku tak goleki karo Bagong dina samengko ngoyak lan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Surapati duga mana ora lida ujaring wong daplok pukulun Betara Guru mabur mudun neng jagat aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa werdina wae piye. Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku. Aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Ya dolar uta saking Gudha Sang Kuru kula. Yen namutusa Sang Sri nalika semanten ki lur Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke bingung ki lur Bagong sabab lumarap wonten ing kayuwangan ngundarandir bawana. Werkudara. Iya. Apa Hyang Jagat Girinata? Apa ya kelakon atur Dura? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarine diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi mergo Hyang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae? Arjuna wonten maring adhaw. Kakang Semar nggih. Nala Gareng nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho Kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula konjo nggih, Den? Iya, tak tompo. Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Iya, tak tompo. Arjuna, kula wonten maring dawuh ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Hyang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to kayuwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ora arek kayuwangan. Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu.
kula mboten mangertos sinten koko Prabu sampun anjihaken kalawan kula. Lha iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Garing ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakon ning Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata kuwi napa? Wah, ora sabo dhele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik werku durung sabar. Sabarku sik to. Napa, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten napa to, Tru? Aku ora ngerti, Petro. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diurak-arik dening menungso lumrah. Kok Koko Prabu Lendangu kalawan aku sajak Cupriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goro wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, ambo ya sumaye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti. Mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kula sumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye karo orang guyu lho. Ya tenan iki aku takon tenan. Bagong terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa e? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Wlho. Sebab e kayangan dora arek menungso. Wlho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye to iki iso tak tanya kresnane iki. Sik ora jajana aja nesu ditutuk kresnane ora. Mbok bingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane iki wong Pikulun Bathara Guru sing ora arek kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Sik. Mangriyen, Den. Mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ora tau pisah. Ning omah ya kali kula. Niki wau Suwandoro kali kula gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencla-mencle. Petruk aja kurang ajar. Kae dewa, dewa kae iso wae mencla-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke mudhar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek sampean nganti sampean ngarani Bagong Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, Nun. Yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora. Iya, Gong. Ora. Wah, cangkemmu ora kena dienggo omong. Ora, Den. Tenan opo ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten kosek. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku matuk. Nah, yen kowe ora salah, kowe mesti bakal luar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenane nganggringku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi, Gong. Muga musuh apa wae nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ra, ora wedi. Ayo, oke aku dirangkat sik ra masalah. Nek nganti aku kok ora salah, kowe kuwi do geton langkah aku tak kandhani. Toro, iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Mongko Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Pundhating lakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Thank you.
katine trane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pini panca ing ya anake sapa yaene kritian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong kita kuwi mergane bisa didaya ulun ingkang ngemong raga kita kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru Rapopo iki merga saka ulun nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wo panjenengan sinten Bu Kulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih-nggih pondhang kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niki mang bingung pengen ketemu ale bapak. Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar, nek ning pertanu-pertanu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora bakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi diwaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mesthine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejomaya ya Tejo Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejomaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungso sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing ngundharandir bawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula saktemene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Oh ngoten. Iya. Wah. Anggere mulai ngetraki Petruk. Adiku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sak kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Wo ngaten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak disiki panguwasaning Gusti. Wo nggih. Wis kita lega. Pun. Malah gene mengko ya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng alah wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. No nggih. Kita bali ning jagat mergo bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngosa asik kayuwangan. Walah yem. Lah mumbelane karo aku jan lahir banten tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Yo, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane le medhun pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur mergo saka ulun. Lah nggih lah terus sakniki kula ora iso mabur le arep medhun pripun dadi. Ulun kita sipat angin supaya aja nganti pati-pati tiba
tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika. Sing langit kelap-lapatun lerkin sanging risang mawe gandrung tabah ya gong siap wong rasalah santai wae terus ayo pukulun menika ingkang abdipun Bagong. Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa kulon. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-ngoyak sampean, kula niku ndherekke Ndara Janaka alih Petro ya, Tru. Heeh. Niki kula kula nganggo saksi Petro. Ndara Janaka nggih dadi saksi. Nggih, Bu Kulun. Arjuna kita mboya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning kawah candra dimuka. Kula niku salah apa e? Wah, Jan, Gong, sabar ya, Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru iki nyawamu padha karo ning bon-bon. Santai, santai. Tenang wae to kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonono. Walah, jan wis. Iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten niku kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning kawah candra dimuka Bagong. Petro? Nun. Sapa kae? Mboten ngerti ahine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak antil lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa lho, wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki? Karena kias meneng wae lho, Tur. Truk. Tura. Petro, Lon. Tilik ana ora? Nggih. Ora masa kok iki lagi ana pengadilan, Bagong arep diadili kok dodak-dodok ora. Hai, Lulu. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapa ya kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen meneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing ngono kae sapa kae padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Napa lakon opo kok dadi kembar, lakon opo kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong? Piye, pukulan iki arep nyemplung aku nang kaca ndo dimuka? Tak rubut loro. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing sak nyatane?
Yem Salima yem aku tak matur ndak ada rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salin. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar suwan Iwang Pikulun padha menang. Pukulun boten sawedi, pukulun boten sak. Gila kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara menang. Wis ketemu kan wong atuwa kita. Ulun ki Mboyagoro. Lamun ketemu ale wong atuwa kula. Wis, nggih sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha menang nek boten dados mang suwan Iwang Pikulun padha menang. Wong atuwa kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem mati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu ro bapak, Gong. Ketemu. Kuwi anake sapa? Anake Semar. Lah kok meng ajeg. Wis ben sing penting trimo. Nek nah, keterangane aku iso asal usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal usul saka ndi? As mongkon meng ece nek tak omong rasane. Oh iya. Ning kita wis ngerusak kayangan. Apa to sebabe kula ngerusak kayangan mergo sampeyan ajeng mateni kula jemplungi teng Kawacandra Dimuka. Niku dawuh Yang Padha Wenang. Mula Yang Padha Wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang kene nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-undane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau yang padha nang dawuh Bagong, nek manik maya ora percaya karo sing tak omongke kuwi dawuh ulun, ulun kang bakal terdak ning Ngamarta ngukum kalangan manik maya. Iya iya, Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan apa Gong? Sing ngendi? Sang Hyang Padha Wenang arep tedhak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pikulun Bathara Guru ora ngakoni. Ora. Kok ya pinter ngono lho. Aman gek rampung e. Nek ora ngono kok dadak perang menah aman. Ndak-ndak kejam. Iya, Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nunggu. Lho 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 lho. Kok sik. Sing nunggu dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing nunggu ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya Bagong nggih. Semar nanti terus. Ah kaya ngono. Piye tole? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu iki aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo petruk gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia ro petruke ora kualat. Mula kowe unek-unekke petruk unek-unek gareng ngapak-ngapake petruk kuwi tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Kok njur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sio-sio karo Petro aku. Sio-sio karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Aku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dene keterangan karo Sang Hyang Padha Wenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku ndherekke bapak tekan jaman apa wae, Pak.